wajib melaksanakan rukun Islam. Iya. Lanjut Mas Heru. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji Syahadate angka 1. Iya. Lajeng kang angka 2 salat dene kang telu angka 3 napa Mas Her? Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Yen sedaya sampun ditindakake tegesipun rukun Islamipun kepripun Mas Her? Rukun Islam sampurna. Rukun Islame sampurna. Iya, nggo mukadimah tembang sing bernapaskan karo agama. Oh iya, dengan agama hidup akan terarah, ya. Dengan seni dan budaya hidup akan indah, ya. Dengan ilmu hidup akan mudah. Wah ya, yo dibacotke tembange pepiling karya besar Ki Haji Anom Suroto. Wah ya, monggo dados.
Pagelaran malam ini juga disiarkan langsung lumantar live streaming live streaming. Ana ing kanal YouTube Asta Brata Media. Ngono, Dadi sing daleme adoh utawa tebih, iya. Iso memantau mirsani lumantar channel YouTube Asta Brata Media ana ing HP-ne dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Pancen kaya mengkono. Iya. Dadi iki sing kepareng ndongake warga Majaseta ora mung awake dhewe, ora mung warga Majaseta, ora mung priyayi saka Njaban Rangkah kang teka ana ing lokasi, ora no. Iya. Iki sing ndongake warga Majaseta sing wis kasembadan ngadani adicara bersih desa, iya. Uga seluruh lapisane masyarakat, seluruh pecinta budaya, pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Iya, alhamdulillah kebak barokah. Iya. Uga iki mau disusul sapa? Ya kuwi komunitas pecinta wayang WMC, Wayang Mania Community dengan slogannya, siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah ya, Oh ngono, Dadi ora fanatik ning salah satu dalang WMC kuwi. WMC no, Dadi arep nonton dalang A wis nggawa sangu dhewe-dhewe. Arep nonton dalang A ora arep dalang A kae kudu padha kaya dalang B. Ya. Arep nonton dalang B ora arep dalang B kae padha karo dalang C dan seterusnya. Ngono ya, Mak. Dadi sing penting padha-padha duweni niat lan ancas ngrembakake seni lan budaya wabil khusus wayang kulit. Pancen kaya mengkono. Matur nuwun Mas Karno dan teman-teman. Iya, So awake dhewe yo ngalor, bulan Juni yo ning daerah Cepu Blora, Tuban, daerah WMC nggih. Ya. Engko mampir kanca-kanca WMC. Ya, Ya, saiki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Oh, ngono. Ya. Bintang tamune, Mami Lucy no. Oh iya. Diaturi minggah ana ing pepanggungan jumeneng ngancani awake dhewe omong-omongan. No, dan menyapa para warga masyarakat kang mapan ana ing Majaseta. Monggo Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing pepanggungan. Sepatono, Co? Ya. Sekali lagi. Wayangan gelang akbar sa-Indonesia sing paling ambar. Tombo adem. Tombo adem alhamdulillah. Mau sempet hujan sementara. Wah, langsung Nggih. dongani Mas Dalang mampet seketika. Iya, Tengere udan kuwi rezeki. Nggih.
rezekine Piyai Mojo Cetha napa Seto? Mojo Seto. Mojo Seto. Nyuwun pangapunten Den Mas Bagus. Nggih. Kula wau dugine telat jadi dereng saged sowan ten Bapak Lurah ngapunten Bapak Lurah. Nggih. Wau badhe sowan mriko Jawa nggih Leres to? nggih. Nggih, dalane lega niku gek kula niku nggih sakek cilik eram wedi ku lek tiba kepleset mabok. Akhirnya ngapunten ngaturaken sungkem Bapak Lurah. Saking mriki Bapak Carik saha kanca-kanca prakas sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok tasih anyep Bapak Ibu? Mm-mm. Napa sami asrep? Sepindah malih Ya. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur sembah nuwun. Kula pujekne sing rawuh dalu niki kalimpahaken rejeki ingkang kuatah. Amin. Barokah. Amin. Gitu. Diparingi kesehatan sedaya mawon. Amin. Alhamdulillah. Sing dereng panen muga-muga ndang panen. Amin. Sing dodol bakul-bakul muga-muga ndang laris bakulane. Amin. Terutama iki bakul wedhus, bakul sapi aku wis ndruwedhek. Loh kok ndredeg, Mbak? Delok engkas ki ndredeg aku. Oh, besar. Ape ndelik aku. Loh kok iso ndelik? Aku ngerti ning kene nek blantik sapi akeh. Wedi ku ra iso mulih dikeluh aku kono. Lah iki tanggal 6 lek ya dina kurban to, Le. Kurban, belehan. Beleh sapi, beleh wedhus. Iya jenengku Brahman lek kleru dibelek. Lah iya. Tapi yo alhamdulillah. Jadi asma kinarya Japa. Nggih, lah niki sing belum tahu diungkap di panggung saya Mbak Lucy. Ngaten nggih. Nggih, Brahman itu dari sejak kapan? Nah. Brahman niku kula nembe memasuki dunia pesindenan nggih. Oh. Kula niku di dunia seni kan mulai awal tasik kecil. Nggih, nggih. Mulai seni tari, nyanyi-nyanyi, sembarang musik saged. Mulai musik band keroncong, Dangdut. dangdut, musik barat, musik Cina, Nggih, sembarang nopo dari berbagai negara insya Allah saged. Hadroh, Lah hadroh. kok hadroh malah penyanyi nasi dariah aku. Tenan asli. Lah justru itu kula ningali bule. Oh. Bule nyinden kok raos kula niku keronto-ronto tok kebangetan mentolus. Kowe iki wong asli Jawa, wong Ponorogo, kok malah gayamu nyanyi kebule-bulean. Justru itu loh, bule lo nyanyekne wong Jawa, kamu itu harus bangga. Pah niku kaya digampleng setan sewu. Nggih, Akhirnya, terenyuh. Telong sopol. Nggih. Akhirnya aku harus bisa seni Jawa. Walaupun itu kan dulu kalau nggak sekolah seni kan sulit nyanyi sinden ngeten niku. Tapi krono ada kemauan dan tekad insya Allah sakit. Tapi saya merasa belajar seni Jawa niku sangat sulitnya luar biasa. Nggih. Asal usul Lucy Brahman. Lucy Brahman, nggih. Niku sing maringi nggih Bapak Dalang saking Ponorogo mriko, merga piyayine dawa dhewe gedhi dhewe lek lungguh cedak buta. Nduk kowe besok lek dadi sinden tak jenenge Lucy Brahman ben supaya gede jenengmu, gede rezekimu. Lah terus disahkan meleh kalih Bapak Anomo Surata. Brahmana hati-hati lho nduk gawe jeneng. Brahmana tak tegesi Brahmana ya aja Brahman. Brahmana tegesi kasta tertinggi. Kasta tertinggi. Mugi-mugi dadiya dhuwur. Nggih. Dadiya pinunjul lan kathah berkah rezekimu ngono. Nggih. Nah dadose malih Lucy Brahman. Gara-gara jeneng Lucy Brahman iku ora iso cilik. Arep diet model piye mawon nggih tetep semanten nggih. Lah iso sing anu wis kudu dibelah wong aku. Amin kapusan. Tapi kula sampun mengadakan penelitian kok Bu Lucy. Ya napa? Ngaten kok ngaten udu ngaten. Ngaten. Seniman kok ana embel-embele jenenge kewan. Nyun sewu. Niku mesti dadi kondang akeh-akeh lho. Niku leres percaya. Lucy Brahman. Lho Lucy Terus Brahman. Banyuwangi Deni niku percil. Niku nggih jeneng kewan. Iya omongi. Aku sok arepe tak tambahi jeneng kewan. Jenengan ya kudu aja kur Mas Akbar tok. Akbar garangan ngono piye. Nek ora tambah diujat wong sak ngalam donya. Oh ya. Lah, ora ditambahi kowe wis panggah salah uripmu. Ning kudu diterima. Lho gen no. Rambutnya anyar, Ren. Ganteng tambah ngene. Aku mang urung ketemu dadane Bu Lucy ning mburi kono dadi urung ketemu. Ya sehat ya Mas Bagus. Amin amin. Wis tambah nguncur asmane ini Pak Lurah asmane sinten? Pak Jarwo. Wah, iya. Priyayine cuek banget. Nggih to. Nggih, mboten kagungan ngomong nek ora didumuk mboten ngendika. Oh,
walah lah kuwi to ya bintang tamune Lucy Brahman lak gendak aku nusul. Aku susah aku. Ning ngene iki ning ndi iki seneng iki. Tak pengen nusul sakjane iki. Dalang piye? Dalang piye? Wis ndang lungguh kono. Apa arepnya apa? Oh nyala. Ya ta. Pokoke Lucy iki sapa Mbah sapa jenenge? Mbah sapa? Mbah sinten Mbah sinten jenengan? asmane? Parman. Lah iya ta. Arman. Nggih, Ora niku to nang mriku. Tulung Agung nang Jombang masalah Mbah Man. Mugi sehat panjang yuswanipun. Nggih to. Jenengan kok sik rusak kaya ngene iki duwe krentek. Nyawer sinden iki mangsangune akeh. Wah, akeh lah wis to. Yuswane pinten nyuwun sewu yuswane pinten? 70. Lah ini 70 tenane iki anu KTP nggih. Kelahiran 52. Oh 52 yang penting. Anu, garwane tesih, Mbah. Garwane tesih mboten. Aku ora duwe bojo. Lah iya to iya kowe abar iki ya mudeng kudune iki ya trah rene karep golek penyakit cok pegenure mati kadas ben mari. Mbah Lah nggih, Kakung. akbar mbok jere. Akbar iki mbuh dicaosi rezeki Mbah Kakung, Nduk. Masyaallah, mugi-mugi sehat. Bubuk asmara nggih. Oh, siap. Muga legah riyen, Riyen, Heeh. Nggih, diteni Bu Lucy Brahman. Sabar-sabarno, Cah. Iki sing ning YouTube mirsani. Hati-hati, ngene iki. hati-hati penabuh kok kuyuwan. Wong Mbah, kok nek kademen lho Mbah, asrep hawane asrep. Ya wis ngene iki kudu matur nuwun ditenggani pini sepuh lek ngene iki Nggih. jenenge pangestu. Kewahyon nggih. Kewahyon ora kabeh dalang iso ditunggoni piyai sepuh ngene iki. Betul. Ngene iki nang Tulung Agung, nang Ponorogo, nang Malang akeh. Pokoke jangger bintang tamune Lucy Brahman, Mbah Di, Mbah No, Mbah Rep, Mbah Sun kabeh kuwi padha munggang karo temune. Ya wis kudu ditampa. Wis ngono kuwi trapek-pek aku kira-kira ki wis ora ngerti. Kula iki ngrekene. Sik remen nggih Mbak Kakung sekedap. Kula tak menyapa Bapak Lurah dulu, Pak. Nggih. Pak Darwo. Pak Jarwo, piyayine diem. Nggih, pendiam. diem pendiam. Pendiam. Duka tasih alus. lenggah napa mboten nggih Mbak Lucy nggih? Nggih, kula sapa pokoke matur sembah nuwun nggih Pak Jarwo, mugi-mugi tansah sehat bagas waras, sukses dalam menjalankan tugas desane tambah maju ayem tentrem. Dipun tebehaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi nggih. Amin. Pada saat tahun sekarang ini bahwasanya kelurahan ataupun desa yang bisa melaksanakan Ringgit Purwo wis luar biasa. Nggih, leres. Karena mengingat anggaran dana daerah ku ya wis ngerti dhewe lek ada pemangkasan segitu. Lah sakniki niku masyarakat mriki tak ancungi biji 100 Nggih. mergo kompak saged nguri-nguri kabudayan nanggap wayang. Rutin setiap tahun. Rutin setiap tahun terus dalange gak elek kabeh. Nggih, Ono dalang Mas sae. Cahyo Kuntadi, Mas Wijo Kangko, Mas Denakbar iki dalang lagi viral sak ngalam donya. Spiral. Ya spiral barang enek. Saiki krana gendak aku ki ya wis teko. Ya wis ndang digarap bendang seneng atine. Niki wonten pamundutan dari nggih niki wau nggih bae nggih cocok. Bae Dari nggih, cocok. seluruh WhatsApp yang saya terima terbanyak nyuwun gubuk asmara Bu Lucy. Ya ta. Dadi udan-udan ngene iki mbae iki arep-arep ngrungokne ning gubuk asmara. Aku ki mbok latihan lagu ping 10 metune ya gubuk asmara. Mergo ya iya senenge iki Bapak Heru. Nggih. So aku yo gawe lagu jenenge Gubuk Pagoplen. Apa Gubuk Pagoplen? Lagune wong ngirit padha seneng. Tapi yo luar biasa matur sembah nuwun iki. Mas Didol aku dek ben nyon pangapura Mas Didol. Nggih. Lagumu tak gair gedabian ra karo-karuan. Alah jarane gak apa-apa Mbak Yu aku seneng. Dos pundi. Badhe napa? Lah, fotone cilik saiki kok melentus. Kok yo ketok lho yo, padahal tulisane gak ketok lho. Ya, Lah ya, nggih oke. fotone niku kan namung sirahipun lho, Kong. Lah sakniki mentung-tung sak sembarange. Nah, wis ora apa-apa. Lep kok yo roh lho yo. Anu, Bu Lucy, jenengan bawane pocong to nggih, Gubuk Asmara nggih. Ya ya Nggih. ya. Di bawah nih. Nggih, bawane kalih niki lho. Kalih Mbah Kung niki Oh Mbak Kong. dihidupkan suasanane.
Heeh, wis nyawer kok mesake. Nah, niku. Heeh. Aku ndur medhek lho ngene iki Mas aku yo an. Roy bareng ngene iki dek ben iki kene aku ning Tulung Agung perno asam urate kumat medun iki. Ayo wedi sehat ya Kang ya. Pokoke semangat. Gawe-gawene. Ya. Lan kowe nang foto kok cuwili, lah ning foto sirahe tok. Sesuk ning gaya fotoku gen gawedi bar. Heeh. Kaya ya sik tak bawa nen kok. Bawa riyen, Kong. Lenggah riyen, Kong. Ya, Sik kok urung kok ditarik Urung kok. apaan. Sik bawa sik, Kong. Heeh. Wis lenggah sik. Duwe bojo ngene iki malah penak lho, tepasi tok turu. Iya, terpama dimasakne ya Ya. jangan bening. Dinikmati, ya, Kong. ora apa-apa. Heeh. Nggih, dimireng riyen nggih. Nggih. Urung kok ame dikeploki kaya dorae. Tak kentone dumateng Mbak Giyanti, matur sembah nuwun. Isik tambah suara kaya Indonesia Raya ya. Nggih, tak kentone dumateng Bu Giyanti wau Oh, sing nggih. sak numpangi kula ten mriku wah Oh, Giyantine nggih. gruap ya diparingi renono. Mangga. Wis tepoki sik ne, Kong. Ya sik tak cung, ben aja diseneni bene to, ben dawa umure kok gak apa-apa. Nyingkar nyingkur. Wiwit. Walah Wong gamelane rong muni wis ngene lho. besok tuwek akbar kiraku yo ngene iki. Pon cucu. Oh, nggih. Cucu. Pon lajengaken, Mbah. Wiwitane nyingkar nyingkur Mok anu kembali ke masa muda kayak modele. Nduk kaya tersipu malu lo yo. Iso salting lho. Lingsem yen ke rusuh kalah lanang kare. Ya, nggih. Sik minum sik. Kalem-kalem ya. Lingsem. Niki mboten apa-apa to, ambekane kan penuh ngoten. Oh, mboten. Tak kira ndredeg nggih. Biasa mungkin lek joget sing biasa pun sak mumbul-mumbul, pokoke gamblong beksan nggih, beksan nggih. Baik. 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 Thank you. Lingsem yen ke Aku ora arep komentar reno-reno kanggo Mbah iki. Ya napa? Kula wedi nek tuwek-tuwekan kula nggih kados ngaten iki. Lek mbae kan sik lho mbae Sehat. niku kedah dicontoh. Sampun ya so tasik Trengginas ngeten iki langka lho Lek. Nggih, nggih. Nah, rata-rata ki dalang lek wis 70 ki ngene lho Lek lakune. Kokean ngeprak ngene iki Lho lho. wonten dalang tangga kula. Piye? Umur 70 tahun niku metu kok jeding niku ora iso mlaku. Aku stroke. Rada pikun. Ngono ya. Nggih, tibake niku anu cawete dereng dunggahne ngoten. Terus nyantol teng sikil yo ora iso mlaku lho. Besok malam lek tuwek ya rasa gawe cawet kowe. Apa nek tukang syuting malah nemen lek tuwek ke. Oh, nemen nih kok. Kira-kira mripate. Setem sitok mergo gane nginceng. Yuk ditelas deh, Mbak. Lalampar kangka uri
gini, suatu senam atau gerakan tari ini ku memang kedah ada pemanasan. Contohnya nggih, dari saya duduk seperti ini, kedah sikile dingerekne sik. Iki rileks ben ora asam urat kecetit. Iki bener Mbak iki rung apa-apa wis ndaplang ngene iki bener pelemasan dulu. Olahraga apapun itu pelemasan dulu. Nggih ta, Kong? Tos. Mbak Lucy model kayak ditanggapke gitu. Ngene majane rasa ngundang pelawak lho Pak Lurah iki. Dara, sepiro terus no, sepiro Mas? Ilangan aku sampean. Tarasna tulus nadyanengku bok Kuwi mbiyene nek karo bojone nggih kira-kira ngaten Mbak Lucy. Tenan iki. Nek wis barne ya ngono. Weh, delok piyayine iki nom-nomane ganteng ra ilok-ilok lho. Irunge mbuwang iki sampene kalang mancung mesti ya pacare akeh. Iya, nggih to. Pacare akeh mbiyen nom-nomane nggih to. Iya, gitu nggih. Tanjake tayub Nggih, heeh. joget alon-alon mawon. Nggih alon-alon mawon, tayubke. Heeh. Mengko ramban kedua dijaranke ya ora apa-apa jaranan. Iya. Senterewe jaranan bareng yo oke. Oke dak pokoke. Oh tindak mriki pun ngunjuk jamu to. Lek ku takon kita hati-hati banget. Pasti bel 0% nang Indomaret niku lho. Nggih. Nggih. Terus mangga yuk tipakne yuk. Yen liwat aku kelingan bubuk kae lemas biyen tak leret ing cagak gabak tulisan warna abang tanda
Pun, Mbah. Pun, matur nuwun nggih. Pun, nggih. Ken. Mandang. Oh iya, Monggo, ya. nggih. Pangestune nggih. Nggih. Interne apa mboten? Alah, Interne apa ora? Pun, mboten Mboten sah. Alon-alon Mas jenengan tulungi lek mandhap Mas dhuwur niku. heeh. Masalah. Alah jan niku lek sakek semangate awas-awas. Awas nyulu. Bocah ana ketok lho Mas. Pokok lek jiwa seni. Nggih. Sampai usia pun menua wis panggah semangatnya luar biasa. Nggih, Nggih, saestu. karena jiwa seni iku pun mendarah daging lho. Anjlok teko kalenan barang. Arep atraksi. Jenengan istirahat riyen Mbak Lucy. Nggih, Nggih, istirahat matur riyen. nuwun, Mas Akbar. Mengki malih, heeh. Iya. Iki ana pamundutan meneh, heeh. Saka penggemar setia, Sanggar Seni Astabrata kang lumantar ana ing TikTok nyuwun lintang asmara. Oh iya, sapa ya? Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh iya, Ayo Sri. Jemeneng sepatana ta ben gumyak menghormati Mbak Sri Wahyuni. Yo. Oke, terima kasih. Selamat malam Mbak Sri. Selamat malam. Sehat dan bahagia selalu. Alhamdulillah. Iya. Bahagia, sehat selalu. Ada permintaan supaya yang menembangkan kamu Mbak Sri Wahyuni. Injil. SSN dan calon MSN. Amin. Mm. Saya kali sinten menika? Mas Heru boleh? Oh, boleh. Mm. Seperti Mas Heru no biasane. Yo, coba kayak ngomong. Yuk. Lagi lah. Ayo Mas Heru yo. Mas Heru iki lho Kayak terong iki lho Mas Heru yo. Terong kare godhong. Mas Heru. Wah, aku jari lho. Kalah Anu, dalange. kayak dalang mungkung ya lah. Kalah-kalahi. Jirin man ya dalang mungkung ini Mas Jirin. Bangetan Sugeng dalu Mas Heru. Mbak Limbo. Menyapa warga masyarakat Mojokerto niki malam ini Mas Heru. Rasa meri sampe nak tukokno kabeh. Ya. Itu kok warna pokoknya bis kape ijo. yo Jari jari ijo. Diseragami Mas ya. Nek seblakone kei warna ijo terus dikei bros. Request Mas Heru. Yoga ngono Mas Heru. Oke, niki diparingi lintang asmara. Lintang asmara. Ya. Bubar guyu ya to. Kuwi meri to. Nek wong gawe apik kok pingin padha. Monggo. Yo, lintang asmara, gamelan plus musik. Jadi yuk Mas Heru bersama Mbak Sri Wahyuni. Oke. Coba kaya ngapa? Astabrata. Hey! Selamat malam Mojokerto bergoyang. Spesial warga Mojokerto. Sesarengan Astabrata. Guyub rukun seduluran selamase. Astabrata menyediakan campur sari, cokean dan wayang kulit. Yo. Bareng Mbak Sri Wahyuni. Siang pantoro ratri mongeling manis sing ati setiaku pisohan duweni marang sang ya sulam
tresnaku kinarya tamba susastra ning batinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna Iya, iya, siang pantara ratri mongeling manis ngati sediaku iso duweni marang sang Yasulasmi. Hey. Asik iya. Maju mundur ngono lho gerakane iki ah. Piapa, Ayo Mas. wong ayu tresnaku kinarya tangga susah jroning batinku Bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarung-ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna yen wis tresna ora bisa dipisahno. Terima kasih Mas Herulinanta dan Mbak Sri Wahyuni ingkang sampun ngaturaken lintang asmara. Ugi tembang ing ajeng wau gubuk asmara kula kintunaken dhateng nuwun inggih menika kanca-kanca WMC. Iya, ya. Diumbulne Mas Dalang gubuk asmara kagem WMC Bojonegoro ingkang wonten lokasi menika Bapak Maris Sugiono. Iya. Lah iya niki sami nusul mriki to wau. Lho nggih, Masya WMC. Allah. Oh alah langgeng nggih Lah, niku, Masya Allah tebih saking riko. Terus niki enten kanca-kanca ten YouTube ningali. Nggih. Nunggu penjenengan kan duet kalih para sinden-sinden. Lho aku nek duet gur sindhen-sindhen mono kabeh no. Iki aku tak atur nih. Ayo wani. Wani yo. Lah terus lagune apa lek bareng-bareng jenengan Aku siji boyokku wis anu. siji hujat terus. Wah, nggih. Niki ya mau sing kanca-kanca WMC, Pak Lasiman juga hadir di lokasi. Ya, iki go mau gubuk asmara pamundutane Sutresno Budaya kang mijil saka Macanan. So awake dhewe 2 hari di Macanan tanggal 13 dan 14 di Macanan terus. Ya, 13 ning Sumber Kelampok. 14
uga ning Macanan karo Mbak Nandasari nek ora kleru. Ya. Ya, saiki mengko permintaan sing gerajakan Banyuwangi dienggo bom Mbak Lucy karo Mbak Denko. Wah, sing karaktere padha. Lho padha gedine jare Mas Nanang. Ya, saiki aku nyuwun. Sinden semua jumeneng Mbak Sinta, Mbak Lucy, Dwi dan Bat. Ya. Patricia. Bati Patricia loh, dudu Badar. Yuk, sepati, Cak. Selamat malam, Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu. Lah, ini juga namanya Mbak Lucy. Niki namanya nggih Mbak Lucy lho, Mbak niki. Nggih, kula nggih Lucy. Lucy cilik. Nggih. Nek Lucy nik- sinten namine cah? Lucy tempe nek niku. Aja to ngomong. Kakek Brahman iki tempe. Lucy Sari. Lagi Lucy Sari sapa sing muni Lucy alan nang sapa? Ayo Ya. ngajeng. Aku mbiyen nom-nom aku ya cilik pentik ngono kuwi. Oh. Ya ta. Pas nyanyi dangdut tuh sakit cuwile kesentorangan leangan. Sakit cuwile. Tapi zaman perawane Mbak Lucy napa nggih kados ngaten Oh iki? iya, Oh, lenjer kuning ngaten nggih. lencer kuning tinggi modot ngoten. Saiki mbok tua mengkeret. Selamat malam, Mbak. Siapa iki? Mbak Dwi iki, Mbak Dwi. Selamat malam. Nggih, malam Mas. Ya. Ki alus karakternya. Selamat malam, Mbak Bat. Nggih, selamat malam. Ya, ya pertanyaan menyapa sih yo. Yang pojok namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Adik Sinta, hobinya apa? Hobi saya menari. Oke. Sebelahnya nama lengkapnya siapa? Nama saya Lucy Sari Ningsih. Lucy Sariningsih. Hobinya apa? Hobinya berenang. Mak belenduk. Sebelah Mbak Lucy, namanya siapa? Nama saya Dewi Kumala. Tuwi Umala. Hobinya apa Mbak Dwi Kumala? Hobi saya apa gitu? Momong. Momong Mas. Oh ngomong, Oke. ngomong. Sebelahnya yang terakhir Mbak Petri. Mbak Petrisya, nama lengkapnya siapa? Nama lengkapku loh Puanjang. Loh, ngaku nada. Mbak Petrisya, nama lengkapnya siapa? Nama lengkap saya Dwi Patricia Cahaya Ningrum. Wih cerita kok. Mbak Petrisya, hobinya apa? Hobi saya nyerah no wayang. Tak sawer kowe. Wes ngawur. Aku meneng loh. Ya sing kompak, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Nah, Taman Juruk, Taman Juruk, Taman Juruk. Ambak saiki dadi Solo Safari. Ya, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Yo, coba. Taman Juruk bersama Dek Sinta, Dek Lucy, Dek Patricia bersama Dek Dwi. Yo, coba kayak apa?
matur nuwun. Heeh. Sepisan meneh iki pamundhut saka Bu Warsini saka Majaseta Etan dienggo penutup bom ana ing season limbukan. Mengko permintaan selanjutnya mengko dipinangkani ning part 2 season Goro-goro Patete Songo. Oh ngono. Gerajakan Banyuwangi ya. Mbak Lucy Brahman kali Mbak Denko. Ya. Ya. Slindre. Ya. Iki ana penyuwun ibu-ibu nyuwun eling-eling eling-eling sing piye ya. Oh nyurong, nggih mengki gara-gara. Mergo kok nek dipinangkani saiki jeglek suasanane. Ya. Selamat malam Mbak Denko. Ye, selamat malam. Lah iki wis iki 11-12 iki karo Mbak Lucy. Tapi sakniki langsing kok. Nggih, diet kok. Langsung. Diet. Warga masyarakat Nganjuk itu harus bangga sekali punya Mbak Deni Betul. Denko kalih panjenengan. Mbak Mbak Deni Denko niku sinden pun go internasional. betul. Tahun sinden toko luar negeri. Nggih. Koncone bule-bule. Nggo Luar bal- biasa loh Oke. nggih. Niku tidak semua orang bisa berkesempatan ke sana ya kan? Leres. Nggih, mboten nyinden kok, Mbak niku. Lah nyapa? Nyolong pitik. Mosok ning luar negeri pitik. Iku ora dihujat wong miso. Iki ora tak ben perso kabeh piyai Nganjuk bahwasanya Nganjuk itu luar biasa, punya Iya. generasi penerus seniman yang saya acungi jempol sekali. Sakniki pun langsing. Hobine nge-gym kok, Mbak. Oh, ngejim ta? Karo numpak kereta. Eh. Matur nuwun. Kaya sempet-sempete lho ya. Ya, coba kayak ngapa. Gerajakan Banyuwangi bersama Mbak Lucy Brahman dan Mbak Denko. Wah, iki Incipi suarane Mbak Denko. duet jos iki. Bawa nama langsung Mas. Langsung mawon. Ora Ya. bawa suarane Deni Pen